iwang puri. Iwang karo puri go. Ngomong bahasa Indonesia ta. Heeh, gampang. Oh, itu loh Mbok Menawa besok. Menawa. Wah, nanti wah saya dari Ngeranti, Pak. Ngeranti putra dari Bapak Pindek, Pak. No. Ayo lagi. Coba. Nong moto. Wis. Cukup. Pas ya. Mas, Kendek ora? Mboten nggih. Mangga yuk. 3, 2, 1. Bahasa mata.